Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa, sugeng pinanggihan malih kalih Bu Hamidah wonten ing pasinaon basa Jawa. Nah, bocah-bocah, piye kabare? Mugi-mugi sami sehat sedaya nggih. Ing pasinaon dina iki Bu Hamidah arep ngajak bocah-bocah praktik maca geguritan. Kalau wingi bocah-bocah sampun sinau bab geguritan. Sampun mangertosi, sampun ngerteni apa iku geguritan. Nah, saiki ayo padha praktek maca geguritan. Cara maca geguritan iku beda kaya kowe yen maca pawarta. Pawarta utawa berita, beda nggih, Cak? Apa meneh yen awake dhewe lagi maca gancaran utawa cerita, wis beda maneh. Nah, sing perlu digatekake nalika maca geguritan iku apa wae? Setunggal, intonasi. Dawa, cendheke swara, banter indike swara. Nomor loro, irama. Nomor telu, jeda utawa ing pundi mandheke awake dhewe yen maca. Sing nomor telu yaiku mimik wajah utawa ekspresi wajah. Iku kudu digantekake nggih. Saiki ayo nyimak Bu Hamidah arep paringi tulodo carane maca geguritan. Celengan kodhok dening Rahmat Ditya KARW. Celengan kodhok werna abang, lungguh ndomblong neng meja belajar. Ngawasake aku sing isih dadi pelajar. Biyen sing maringi ibu, didhawuhi nyemplungi duit turahan sang. Duh, celengan abang, saben dina tak iseni. Kaya apa sing didhawuhake ibu marang aku. Senajan mong duit sak krepes, nanging ibu nate ngendika, yen ora ana sak krepes, ora ana sak miliar. Nalika aku lagi sinau, celengan kodhok sing ngancani aku. Dadi eling welingane ibu marang aku. Sing sregep anggonmu sinau, sing gemi ngastiti lan ngati-ati. Dimen mulya uripmu ing tembe mburi. Matur nuwun. Nah, iku mau tuladane maca geguritan kanthi nggatekake intonasi, irama, jeda lan uga ekspresi. Saiki bocah-bocah padha praktik maca geguritan nggih. Bocah-bocah saged milih geguritan sing ana ing buku basa Jawa utawa wonten ing pundi kemawon. Bisa memilih buku atau sumber geguritan dari mana saja nggih. Bu Hamidah pungkasi pasinaon dina iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.